Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepanggih malih kalian kula Ibu Emi Sutarwati saking TPM Kinanti Borno, Bojonegoro, Jawa Timur. Ing kalodhangan menika kula badhe nerusaken maca novel kula piyambak kanthi ira-iraan Sujud Sangisore Palang Mas. Ingkang badhe kula waca inggih menika ing bab gangsal kanthi ira-iraan ngurus paspor. Pas lagi enak-enak mangkasi godhong pelem sing katon ngrembuyung, ana bocah cilik mudhun saka sepeda onteli. Sawise sepeda dijagang, dheweke banjur otek-otek pager menawa bocah ora weruh yen Kinanti lagi iwet ing isore wit pelem. Ana apa le? Pitakone karo nyeleh gunting ing blingire pot kembang. Enggal moro saperlu mbukake kori pager kang sejatine ora koncen. Mong tutupan tok supaya ora dileboni pitike tangga, ora mung mlebu tok pitik-pitik kuwi biasane langsung mangkring ing teras. Yen mung mangkring wae ora dadi ngopo, sing paling ngregetno ra ya yen nelek sembarangan. Menika wonten titipan layang saking Pak Wo kandhane sinambi ngelungno kertas putih mau. Sawise kertas ditampa bocah inggal pamitan. Sik-sik le, enteni diluk yo kandhane kanthi ngendhekake lakone bocah cilik mau. Bu guru kuwi enggal mlebu menyang omah dene bocah ngenteni ing sangarepe pager. Ora suwe wanita iku wis metu maneh. Terus ngelungake duit rong lembar. Iki kanggo tumbas es yole celulu e. Bocae enggal ngaturake panuwun lan banjur pamit. Ono esem sumringa soko lambene pratondo yen bocae seneng dasar cah lugu diwenehi duit gedene 20.000 wae senenge ora kaprah batine Kinanti. Oh, dumadaan surat panggilan kanggo foto paspor to iki mau. Alhamdulillah, ucape lirih. Amung keprungu kupinge dhewe, kaanan ing omah isih sepi. Dina Rebo iki pancene biasa ana jadwal MGMP ing kutha Bojonegoro. Nanging krana adicara kuwi namung kaanake sesasi sepisan, mulo liyane yo prei, yen kepeneran prei ngene iki disempatake rewese omah setliko lan nyandak gawean ngomah liyane. Mas Satur lan anake loro isih padha ing sekolahan. Yang wonten panggilan foto paspor kandhane nalika Mas Satur kondur saka sekolahan. Iya, aku mau yo maca ing grup WA. Wong padha nyatur ngenani foto paspor kuwi ngendikane sisiane karo njagang sepeda montore ing sakulone ngomah. Panjenengane banjur ngelungno kotak putih wadahan kresek kang uga wernane putih. Berkah saking sinten ya? Oh nggih, benjing kula teng sekolahan sekedap nggih badhe ijin rumiyin kandhane sinambi nampani kresek putih saka astane. Semono uga aku mampir sekolah uga. Oh iya, iku mau berkah saka Pak Imam garwane katon ben babaran budhal saka ngomah watara jam walunan ngono piye? Oleh nomor urut pira Bu? Ditakone sinambi nyetel TV. Alhamdulillah cetek ya. Asal nomor sekawan. Ngendikanipun jam 8 nembe bikak dados cekapan menawi bidha saking mriki jam samonten. Ya wis, peneran yen ngono dadi sesuk antriane ora pati suwe. Ngendikane karo bola-bali ngelih channel TV. Bareng acarane padha ngrembug politik TV enggal dipateni. Kok dipejai ya? Pitakone karo mesem nggodho. Mas Satur mung merengut langsung mlebu ing ruang kerjane. Diongak sakeplasan panjenengane wis asik karo laptope. Kopi ta ya? Pitakone basa-basi senajan jane ya wis eruh. Panjenengane mesti bakal nyuwun kopi. Sip, wangsulane karo ngacungake jempole. Ing kulkas wonten tempe kula damelake gimbal nggih pitakone maneh jane ya wis ngerti wangsulane mesti jelas. Oke wae. Jos jawabe. Lho ora tenan to pikire karo mesem. Ora lesuwe
Sarate gimbal tempe mongah-mongah wis sumadya ing meja kerjane. Mas Satur enggal mundhut tisu kanggo nglemeki astane supaya ora panasen. Banjur enggal nyetir gimbal tempe sairis disebuli sedelo banjur didahar. Ditinggal sedelo gimbal tempe sak lepek bablas. Pancene enak tenan nalika udan riwis-riwis kaya ngene iki dikancani nyamian anget. Menika kopi angetipun lho, kok kanten lepeke punti gimbale pitakone nggodho tanduk malih po. Pitakone maneh. Sisiane mung mesem karo enggal ngrangke kopi anget sing katemben diaturake. Seger tenan ature. Sesuke watara jam 3, kinanti wis ngoloni tangi langsung tumuju jeding saperlu bebuang lan wudu. Banjur ing musala omah nalika ngliwati kamare anak barep diperlokake. Napa kaping 3 sawise iku langsung kanthi lon-lonan buka lawang kayu jati kuwi. Cangate tahajud celuke. Bocahe mong nglebak langsung dicedhaki lan ngulek-ulek sikile. Mas ayo salat tahajud sik yuk. Rabu ngucek mripate banjur tangi jrintal tumuju ing jendhing. Ki nanti banjur ing kamare anak ragile si Abikara. Bocahe lagi dikeloni ayahe. Ayahe lan sing cilik iku luwih gampang gugane. Kabeh banjur dipuk wudhu lan lumpuk ing musala omahe. Sanajan bebarengan anging padha salat tahajud dhewe-dhewe. Ora lali katutup salat witir lan donga kanggo para pepundhen sing wis luwih dhisik tinimbalan. Kondur ing ngarsane Gusti Allah. Sawise iku kinanti enggal jumangkah ing pawon, nesusi beras lan masak sego uga gawe lawan lan kopi. Sisiane enggal mlebokno kumbahan ing mesin umbah-umbah. Prabu lagi setelika seragam sekolahe dene Abikara nyapu lan ngepel ruang tengah. Pokoke yen esuk ngono kuwi ing omah iku ora ana sing nganggur. Gawean esuk wis bar, kabeh padha budal. Nemai kewajibane dhewe-dhewe. Ayahe wis ngetepno Prabu ing sangarepe SD Murna 1, bocahe banjur nyegat kol tumuju sekolahane ing SMA Negeri Sumberjo. Ayo langsung ing SMK Negeri Murna sak perlu menehi tugas siswane dene iki nanti lan Abikara uga budal ing SMP Negeri 1 Murna. Sawise menehi tugas ki nanti lan sisiane enggal bali mulih karwane uku langsung manasi mobile sadurunge budal ing Bojonegoro. Tujuane ya iku ing kantor imigrasi. Tekan kosto isih sepi, ruangane uga durung dibuka. Diinceng saka kaca petugas sing nganggo seragam cleaning service isih resik-resik. Mula dheweke enggal tumuju musala saperlu salat duha. Sabare salat duha bali maneh ing ruang mau. Alhamdulillah nomor urut loro wis ditimbali ateges sedelo maneh jenenge ditimbali. Ibu ki nanti ngature saka pengeras swara, aku enggal jumangkah nyedaki petugas seragam ireng putih kang niki ini paspor ibu. Pandangune sinambi nuduhake paspor sing lawas. Ya Pak, tidak bisa dipakai. Kinanti bali takon. Tidak bisa Bu, karena ini yang mengeluarkan kementerian dalam rangka apa? Ibu ke Belanda pitakoni maneh. Penghargaan guru berprestasi Pak, jawab P karo menangake jilbab sadurunge foto. Tingkat apa Bu? Pitakoni. Tingkat nasional Pak, jawab P maneh sawise dipoto. Wah, selamat Bu, sudah selesai, terima kasih. Kinanti banjur ninggalake petugas mau saiki genten garwane sing ditimbali. Wanita iku bali ngenteni ing ruang tunggu. Ora suwe kok mung watara 5 menitan saben wong. Awakmu mau kok rada suwe. Pandangune karo mlaku metu bebarengan ninggalake ruangan mau. Didangu perkara paspor lawasku, jawabe singkat sadurunge mlebu mobil lan bali mulih ing Baurno. Mangkono cerita kanthi irah-irahan ngurus paspor ing bab 5 saka novel Sujud Sangisore Talang Mas. Nyuwun pangapunten menawi wonten kalepatan. Nuwun-nuwun rahayu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. TBN Kinanti maju bersama literasi Indonesia.